Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Salamai. Alhamdulillah. Oh bale. Goyang dong. Yen gelem tak jak rapi, yen ra gelem tak jak kongi, sing ra penting pikir keri. Yen kowe gelem tak sayang, yo ojo mbok gawe bimbang, rasa kakean alasan. Tonis, hey, ayo balik bersama ARS, bersama Tonis Aryani Ibo, yo man. Iki ati du parkiran maju mundur akaru. Nanging tresno iki utuh es teh plastikan sing buat kantel ge ayo luweng kau tinggalkan janji ku kaya mendung ditunggu orang nang aku kesanggung aku cekal tanpa tresno mutu yen jodoh yo manten dan nang roti mantan pikir keri lo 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 mending nyicil podo-podo-podo mumete nange ono hasilnya ketimbang mikir kowe mikir keri segera penting pikir keri ora ore yen kowe gelem tak sayang yo ojo mbok gawe bintang asal kakean alesan yen gelem tak jak rapi yen ra gelem tak jak bengi sing ra penting pikir dari teman-teman LBK.